No, pira. 17. Pira? 17. 17. Angsa daniwi. Bismillahirrahmanirrahim. Angsa dani nembangake ingsun. Sapa Ali bin Husain. Kala sapa Ali bin Husain. Angsa dani nembangake ingsun. Sapa Ibnu Abi Dunya. Laupun lamun ana sapa ingsun. Iku ari ku weruh sapa ingsun. Pauka syukri ing dalem pak sak dhuwure syukur. Mangzilatan ing derajat. A'la ingkang luwih luhur. Mina syukri tinimbang syukur indawa ing dalem ngersane Allah. Kuwi samane dalem regani utawa nilaine. Idan ing dalem nalikane ariku. Manah tukah mongko paring sapa ingsun ing apa iku mangzilah. Paring sapa ingsun ing mangzilah. Mini saking ingsun. Mahdabatan ing mini. Hadwan ing dalem pancer siji ala hadwin ing atase pancer kang weneh marupane perkara aulai itu kang gawe sapa ingsun min husnin saking kebagusan min husnin bayane saking kebagusan ada sana nyeritani ingsun sapa Ali bin Yazid Al-Harami. Kala sapa Ali hadasan nyeritani ingsun sapa Utsman bin Kharzad. Kala sapa Utsman hadasan nyeritani ingsun sapa Ibnu Abi Sirri Al-Asqalani. Kala sapa Ibnu Abi Sirri hadasan nyeritani ingsun sapa Mu'ammal bin Abdillah As-Saqafi. Kala sapa Mu'ammal hadasan nyeritani ingsun sapa Sahlun Maulal Mughirah Az-Zuhri an Husain bin Rostamin Al-Aili wa kana sapa Husain iku minal ubadi termasuk pira-pira ahli ibadah. Ruyat dan riwayatake anu saking Husain. Rawa cerita anu saking Husain sapa Malik bin Anas an Urwata an Aisyah radhiyallahu anha. Kala sapa Sayyidah Aisyah. Kala sapa iku mau jenenge Kanjeng Nabi ngene. Ya Aisyah tu Aisyah. Rudi ngene. Balekno sapa sira wadon. Alal baita ini ngatasé bed loro. Aladeni kang karone. Kala gumakang aladeni kang karo-karone baita ini. Kala gumakang ucapake ing aladeni. Sapa Yahudi wong Yahudi. Kala sapa Sayyidah Aisyah. Kala ngucap sapa Yahudi wong Yahudi. Irfa ngilangono sapa sira. Doi faka ing wong apes sira. Yuharibuka ora merangi ing sira. Apa dubuhu apese doke
yauman ing dalem suci yauman ing dalem dina patu diriku mongko tinemu ing dhaif opal awakku pira-pira pungkasan kot nama kang teman-teman muda apa sapa dhaif yujzika mongko males ing sira yujzika mongko males sapa dhaif ing sira ngene kok wedok Aisyah ya irfa ngilangono sapa sira dhaifaki ing wong apes ira layu haribu ka aja merangi layu haribu ka ora bakal merangi ing sira padha fuhu apes dhaif yaman ing dalem dina patu diriku al awakibu qad nama yujzika bales sapa yujziki mbales sapa dhaif ing sira au yasni utawa ngelem sapa dhaif aleki ngatas sira wa inamanan sak temene wong asna kang ngelem sapa man aleki ngatas sira bima klan perkara faanti kang teman-teman agawe sapa sira iku fakot jazam ke teman-teman males sapa man pakola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalahu muga-muga mateni ing dhaif utawa Yahudi sapa Allah Gusti Allah ma ing bareng asana kang gawe bagus sapa Yahudi ma ing bareng kala kang ucap sapa Yahudi palakot atar yakti teman-teman teko ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril diri salat dan kelawan utusan minawi kang sange Allah pakola ridho sapa Jibril ya Muhammad jeung Nabi Muhammad manute sapa iku fuila den lako ake iklan manapa makrufun kebagusan palam yajib mengkora nemu lepeman ila dua coba dungo pasana alan ngelem papat kapa amung teman-teman mantangi soboman isine pokoke sementing wae ora kapan diapi sampean waras api walaupun kuwi wong Yahudi walaupun kuwi wong elek sampean diwehi apa-apa sampean genti males ngewehi walaupun sing ngewehi ku mau wong elek sebenake ngomong sampean lak diapi wong sampean wales genti ngapi walaupun kuwi wong elek lah sampean gak iso ngapiki gak iso males misalnya sampean diwehi barang sampean gak iso genti ngewehi wong sampean ora enak apa-apa iki sampean dongakno sampean lem sampean dongakno sampean ngelem padha karo jenenge bales keapian wis aja terus diwehi apa dengaren omah biasane putra wali dijak nawar dengaren janur gunung bayari ya biasanya aku sing bayari ora kaya ngono kuwi ya atasane tani sapa Sa'dan Ibnu Yazid Al-Bazzaz kala do sapa Sa'dan atasane tani sapa Yazid Ibnu Harun kala do sapa apa kemudian Yazid bin Harun ngabarin kita sapa Umayyah At-Tawil an Anas bin Malik kala do sapa al-muhajiruna ya Rasulullah
Wong diapiki wong malah ngelono kadane. Dengaren gelem ngewang-ewangi kuwi. Iya. Teleke Mas Putih paling. Jine sing ngleboni jin Islam kuwi pasar. Ngelono ngono. Marok ae ora tau ningali sapa ingsun. Mistelah kaum ing madani kaum kodimna kang teka sapa kita. Alaihi ngatasé kaum asana ingkang luwih bagus apane muasatan mulungine ikolire ing dalem perkara titik wala asana ora kang luwih bagus apane badalan nyerahak oleh nyerahake apane badalan ora nyerahake min kathir siktini saking perkara kang akeh kafauna kang nyukupi sapa ing kita kafauna kang nyukupi sapa ing kita almu'nata ing biaya ta ing ragat wasrabuna lan nyekutake sapa ing kita fil mahna ing dalem ino hatta lakot khosina sehingga yakti teman-teman wedi sapa kita angkot gabu saking teman-teman yen to teman-teman budalan sapa kaum fil ajri kan gawa opah kuliah kabehane ajri kala dosa Kanjeng Nabi lama atnaitum ora ing dalem selagi ngelem sapa sira kabeh ora ing dalem selagi ngelem sapa sira kabeh alih ngatasi kaum wada'utum lan ndongake sapa sira kabeh lau maring kaum sahabat muhajirin tau mampir kan sahabat muhajirin kan ya cara dene kaum pendatang penduduk asli ini wong Ansor dan ngono karo wong Ansor iki muhajirin ini disambut dengan baik disambut dengan penuh apa yang mau jenenge sambutan sing luar biasa dengan sambutan sing istimewa ya sahabat Ansor duweni bondo nih omajen niki sampean separuh kula separuh duweni penggawean pun sampean tanggang ini kula golek penggawean sing liya apik karo sahabat muhajir langsung sampai duwe bojo misale loro dikene situ bojo kula kalih pun setunggal sampean pek saking apik lah muhajirin ngarep bales iku bingung piye aku lak bales wong apike kaya ngene bingung ya. Carane aku bales iku piye terusan ya. Ki umpama aku ngibad, umpama aku oleh opah apa-apa wis ya. Opah sing tak duweni iki lho, ge bales wong muhajirin lho. Gak sanggup gaene apa-apane gak nutut ya. Piye ya. Akhir Kanjeng Nabi dawuh, ora awakmu gelem ngelem wong sing gawe api awakmu, gelem ngelem wong muhajirin, amu gelem ndongakno wong muhajirin, wong sing hijrah kuwi. Kuwi wis apik isan wis bagus isan. Wis padha karo jenenge bales keapiane kuwi. Tapi wong muhajirin yang ngono peh terus diapiki terus gampangane ngomong diwayati ngrogo rempelo ya ora peh diapiki kra-ikrekno ora semono diapiki mboten sampean pun muwahi napa-napa kula niku sampean wae penggawean mawon sampean dudono pasar niku mriki pundi pasare daerah niki. Kalau tak nyambut gawe ning pasar, kalau tak dagang ning
Wong Muhajir kan terkenal pinter dagang ya. Terkenal pinter dagang. Jadi njaluk diduduhno pasar niki pundi kula tak nyambut gawe ning pasar niku. Ora kaya awake dhewe. Awake dhewe ditolong tak bae ingkrak-ingkrak. Gitu ya. Piye? Nenek dhewe nganggur. Piye? Utang iki. Lek nganggur lha apa utang mbok tapeki pisan ya wis. Ingkrak-ingkrak. Jalan warung ya. Wis ngono. Mangan apa kowe terserah. Iki enek rawon, enek soto, enek sate, enek lodeh. Aku tak lodeh aku. Sing bayari aku tak lodeh. Ngono awake dhewe sing dibayar sing bos. Aku tak sate ya. Selawi sunduk ya. Kok bungkus pisan ya. Ikra-ikra ya. Wong kancane do ngombe es degan gelasan. Dheke dibosi malah njaluk es degan sing tungkul siji lho ya. Aduh piye iki. Ora kaya sipate wong sahabat Muhajir ya. Awake dhewe ya iso lah kudune ira-ira iso ya. Ora terus angger. Kala sapa Abu Bakar wa angsyadu. Lan nembangake sapa ulama wa angsyaduna. Lan nembangake sapa ulama ing kita. Atau wila kalan nganggo bakar tawil. Falau kana mengko lam tono sapa wong iku yastabi sumuge sapa wong an syukri sange syukur ma jadda mongko ora nemen-nemeni li izzati mulkin maring mulyane ra kraton au ulwi makan to luhure kedudukan majatam ora nemen-nemen sapa wong ngene ora nemen sapa wong lima krana perkara amara kang perintah sapa Allah Gusti Allah alibata ing boro-boro kawula disyukuri kan nyukuri ing ma pakolan lidhau sapa Allah uskuru padha nyukurana sapa sira kabeh limaning sen ayu sakolan ayu sakolani hu eling-eling jin menungso ya. Lamun ta wong iki syukure tenanan nang Allah. Matur suwune tenanan nang Allah. Ngalap cukup nang nggone syukur iki ya. Oleh syukur nang Allah iku tenanan. Wong kuwi ora enek wong bakal demek-demek ya. Tergopo-gopo ya. Nanggone penguasa, nanggone bos, ya. Anane wong iku sampe jan paribasane gelem dilat, oh, bokonge atasan, ya. Sampai menghinakan diri, ya. Ya. Paribasane gelem dadi kesete atasan, ya. Kongkon apa gelem paribasane kon dilati silite wajane gelem ya enek to wong ngono jan nemen oleh ambek atasane jan bae jan apa jenenge jongos nemen pokoke janis bagane bosku gane wong kuwi bongko tenan urip wis ambek nemen lah ya oleh apa merendahkan awake nang ngene kuwi mergo syukure nang Allah ki kurang ya sing ketok kuwi menungso wae ya ora Gusti Allah ora patek ketok blas remeng-remeng ya syukur nang ngene wong matur suwun nang ngene wong ya iya gitu ya tapi aja sampe napa men sampe iki lho ya kaya wong jan oleh jongos nang ngene nanggone atasan, nanggone juragane, nanggone bose sampai kebat keliwat ya. Sampai kadang-kadang wayah salat bareng wis tinggal dikongkon bos ya. Sampai kadang-kadang wis
Pokoke ibadah sampai dilalekno. Ya. Mergo wedi karo bose. Iya. Dia ancik-ancik ngising to paribasane ya. Dia gawe ancik-ancik bose ngising lo manut ya. Membabi buta oleh mengabdi nang bose membabi buta. Iku tandane wong iku oleh ora matur suwun, oleh matur suwun nang Allah kurang. Ya. Ngambek diapi wong ya matur suwun ya. Tapi aja momen ngono ku ya. Adasana Abul Haris Muhammad bin Mus'ab Ad-Dimashqi qala. Adasan nyeritane ingsun sapa Hisam bin Ammar. Nek wong iki berkele wong urip sak gelem iki ora kena diatur, ora kena dipernahno. Wis kaya wis dhek sing hebat. Wis ora kena diatur lah sak geleme dhewe. Ora enek sing iso ngatur, tapi lek wong situk kae lho jan. Wis jan sindika dawuh tenan iki. Ambek wong situk kae lho ya jan. Jan wis sindika dawuh wis oke bos. Asal bos seneng ngono ya. ABS asal bos seneng. Apa yang dilakoni? Enek to wong jan oleh demek-demek karo bos iki. Kala kuwi mergo wong kaya mergo matur suwune nang Gusti Allah iki kurang. Hadasana Abul Haris Muhammad bin Mus'ab Ad-Dimashqi qala. Hadasana Isa bin Ammar qala hadasana Sadaqah bin Khalid qala dawu Sadaqah bin Khalid. Hadasana Ibnu Jabir qala hadasani Sulaim bin Amir qala. Sami tukurmu sapa ingsun Abdawa ibni Qartin al-Auzadi wa kana sapa Abdawa iku min ashabi Rasulillah termasuk beberapa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh dawa alam mimbar ing atas dhuwure mimbar. Ya kulo dan sapa Abdawa yaumin ing dalem siji dina. Yaumin ing dalem siji dina. Adha, yaumi adha. Ing dalam dina riyaya adha. Ya miaka ing dalam dina riyaya adha. Waro ala ningali sapa abdawa ala nasi ngatasi menungso. Anwa asyati ing pira-pira wernane pakaian. Ya laha keduwene siap menikmati saking nikmat ing ngomongi nang pakaian. Mau te opo suci kang aku iku asbabu kan nyempurnake apa maisiat iku asbabu nyempurnake apa maisiat wayalah halanhu maring tiap iki ngomongi nang anu pakaiane walah klambi ya klambi lek apik wong sing gawe kaya oleh kemelinti jare kene iki. Wis penak ngomong-ngomong nang awake dhewe, lagi ngomongin nang pakaian. Wayalah halan min karomatin sing kamulyan. Mau tai opo suci-suci kang aku. Iku adharo mertelake apa mak intiat inau sak temene kelakuan iku mazalah ora nenen anja dadi kaumin saking bagusi kaum apa sayun suci-suci asada kang luwih banget aling atase kaum menikmatin saking nikmat ayas tati una ora kuwasa sapa kaum rodha ing balekake nikmat wae nama tadbutu ing pesene tetep pani amu pira-pira nikmat bisyukril mun'ami klan nyukuri kang den paringi nikmat klan nyukuri dat kang klan nyukuri perkara kang kelawan syukure ngene kelawan syukure wong kang den paringi nikmat sapa al bisyukril mun'ami kelawan syukure wong kang den paringi nikmat sapa alian lil mun'imi maring
Wong kang paring nikmat ya. Zaman dhisik kan wong iki dibanggakan pakaian mulane enek tembung ajine raga saka busana piye ya ajine raga saka busana ajine diri saka pribadi ajine raga saka busana awak kuwi iso enek ajine enek regane mergo busana pakaian wong pakaiane apik ya tandane wong hebat zaman di sini. Lah saiki gak. Saya wong sugih-sugih malah pakaiane sederhana. Dolan nang Surabaya wis kaosan cekak katokan pendek gitu. Sing wong biasa-biasa itu melarat-melarat wis biasa-biasa sing malah pakaiane sing necis-necis. Kok nang Surabaya nang Kediri wis celanoan necis gitu. Celana jin gitu ya. Celana jin, klambi setan. Ngesaki suri gitu. Suri bogang padahal. Kelimis rambutnya kelimis. Tak kira sih minyak wangi tau apa dibanding jelantak ya, necis tambahan ya. Zaman dhisik kebanggaan itu kan pakaian gitu ya. Pakaiannya api wah kemelinti, wis diliting, wis teliko ya. Gawe teliko zaman dhisik pakaiannya ditindhi turu, dilempit terus dideleni ning sore bantal utawa ning sore kasur apa ning lemek terus digawe turu. Wis kaya disteliko lak gawe steliko. Zaman dhisik. Lah wong kuwi kok lagi dawuh ngene ngomongin nang pakaian ala pakaian. Apa sing nggaran awakmu iso dadi sempurna. Angger wong gawe awakmu apik ngene kok. Wonge katut apik, wonge ketok iso kemelinti ngene ya. Padahal nikmat-nikmate Allah kuwi lho akeh sian ya. Tapi yo ambek wong iki sing dipandang kok awakmu tok burane. Cara saiki duit ini ya, saiki duit ya dia. Zaman ngomong karo duit. Walawe duit. Jane apa sing nggaranamu hebat iki. Kok gelani itu ya. Nikmate Allah ku akeh. Waras ya nikmate Allah. Ya. Selamat nikmate Allah. Ya. Akeh nikmate Allah. Rezeki liyane duit ya akeh. Tapi lak gak awakmu wong lho gak mantap ngene ya berkat ya lawe dodo mentok lawe pupu berkat ngono enek amplope isine 5.000 gitu ya selamatan mati ngono sing dibanggakan sing disenengi kok amplope iki padahal mung pira 5.000 kadang-kadang 2.000 barang ya. Ngono sawun. Wah, alhamdulillah ada amplop kon 5.000 lumayan. Rokok surya rong util. Gitu ya. Padahal berkat ku ya cara diregani kaya 20.000 wong pupu dodo mentok. Guru jajan-jajane sak kotak gitu ya. Iki ngelingno. Cara wong bodo ngarani ngudur rasa. Ngomong nang awake dhewe. Saiki gene wong dirasa. Wedi diare ndak gendeng. Zaman dhisik biasa awak. Iya, kok kebangetan awakmu. Iya. Oleh mujan nemen. Iya. Mulai moto dinten. Oleh awake. Oleh nemen awak. Wong dilokno ngono kaya mantel sepurik. Wong ngaji ya. Lah kuwi dilokno wong iso sing kok nesoni kok pangeran mau ngaji, mau tarawih, mau salat. Piye gitu ya. Enak to wong ngono iki ya. Dilokno kancane terus purik, kok iso ora ngaji, salat kadang sing biasane jamaah iso ora jadi ya. Wiridan yo ora, ziarah yo ora. Kebangetan wae ya. Jenenge mudharasa. Ngomong nawae iki perlu maido awake dhewe
ben gak nemen-nemen oleh apa rumangsa awake dhewe jos ngene ya. Cuma iki mudharasa nang pakaian. Barang pakaian. Sora sampeyan ngomong nang duwe kok kebangetan kok duwe aku kayane awakmu sedina ngrasani wong gendeng aku iki ya. Awakmu jenenge apane to duwe iki ya. Oh ya lungset kaya ngene iki ya. Wae namatas semuanya. Mazalah jagati kaum sami itu krungu sapa ingsun. Aba Musa al-mu'adzab yakul dosa Aba Musa. Abu Musa nggih. Abu Musin ya. Sami itu Aba Muksiyin al-mu'adzabi. Yakul dosa Aba Muksiyin. Yurwatin waetake an Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Karmuwajin. Apa ana sak temene Ja'far kala dosa Ja'far lijalisin maring rewang lungguh. Lijalisin maring rewang lungguh lha kang kedue Ja'far. Ya omane dalam siji dina. Ngomong karo kancane kanca jagongan. Askuru syukur sapa ingsun. Al-mun'ima ing dat kang paring nikmat. Ale kang ngatasi sira. Wan amalan paring Askuru syukur sapa ingsun al-mun'ima ing dat kang paring nikmat ale kang ngatasi sira. Wa ini ngene ya. Wa paring nikmat sapa ingsun. Ala syakir ing atas wong kang syukur laka maring ira. Paenem sak temene kelakuan iku lana fadha. Ora ana entek iku maujud. Iku lana fadha ora ana entek iku maujud lini ami maring pira-pira nikmat. Ida sakarta ing dalem lakane syukur sapa sira. Wala bakalan ora tetep iku maujud. Laha maring ni'am. Ida kafarta ing dalem lakane angas sapa sira. Wa syukur ta syukur ku ziyadatun tambahan. Ini amin dalem pira-pira nikmat. Iku ziyadatun nambahi. Ini amin dalem pira-pira nikmat. Wa amanulan dadake aman minal ghairi saking wong liya. Syukur ya nikmat iku ora iso entek nalikane sampean gelem nyukuri. Nikmat iki ora bakal langgeng selagi ini sampean gak iso nyukur. Cara penang wong dhuwit sampean gak bakal iso entek. Justru malah tambah selagi ini sampean gelem bersyukur. Tapi sebaliknya ora bakal sampean duweni dhuwit. Selagi ini sampean dhuwit sampean iki lho paribasane sak gebok, paribasane sak triliun ya. Ora bakal awet ya, ora bakal awet ya. Selagi ini sampean gak gelem nyukur, gak gelem nyukuri. Syukur iku dadekno tambahi nikmat ya. Dadekno tambahi nikmat, dadekno aman saking wong liya ya. Wong kok sampe bondone gampang entek dicolong wong apa dientekno wong ya kira-kira mergo kurang bersyukur. Sing penting ya kuwi ya. Cara dhuwit sampean ora bakal entek, justru malah tambah terus selagi ini sampean urip gelem bersyukur, ora gersah, ora terus kurang ngene iki ora ya.
Jene nyambut gawe, andene jere bersyukur kok cek pangan nyambut gawe. Oh, nyambut gawe iki perintah Gusti Allah kok nyambut gawe. Iya. Jene diperintah ya budal iki perintah Allah. Ya bakal budal. Engko jene oleh mana ya tak gawe apa ngono ya tak sedekah apa tak gawe sambung ibadah piye ya. Sebaliknya duit sampean akeh kaya apa ning mas sampean akeh kaya apa. Ora bakal awet, cepet entek, gampang ilang. Lek sampean gak gelem nyukur, gak gelem nyukuri. Zaman saiki persaingan ekonomi ku semakin ketat ya. Wong isi niku jor-joran urip ya. Pamer kekayaan. Jor-joran. Lah atine ora iso bersyukur. Urip ora nek senengi ya. Urip ora nek senengi, sedih ya susah ya. Nelongso ya. Penting banget syukur. Sami tunggu sampai iso abal-abas alhamdulillahirabbil alamin. Iki kan tak pikir Rebo ya, ini Kamis ya. Malam Jumat berarti ya. Tak pikir Rebo.